Putu Prabu Ngamarta putuku Puntadewa padha raja sapraptamu ning negara ing Wirata kene nggih Putu Prabu nunami pasang Kalimantabi tinebina milodoni dumawaing tawang tuwang Kanjeng Hyang tansah pinaringaning kawidadan niring sambikala sawanipun ing wong Jarot Werkudara padha kanthi raja sapraptanira ulup Werkudara ana ing Datlaya negara ing Wirata nggih Bratasena tansah pinaringaning kawidadan niring sambikala sawanku ana ing Wirata Majapati kakekku aku ngaturake basaku katura Werkudara tak tampa karya bombong penggalipun Hyang ora liwat pangestunipun Hyang Tampanana ndak gegem dadiake jimat prayogakna nggonmu ngadhep ngarsanipun Hyang nggih Werkudara kaya wis ora kurang prayoga praptaku ana ngersaning Majapati kakekku dina samengko ana ing negara Wirata Majapati kakekku apa dene sira kula Arjuna prayogakna nggonmu ngadhep sampun boten kirang prayogi pisawanipun ingkang wayah pun Arjuna kan apa dene sira Putu Prabu Ndarawati sawetara lenggah ana ing Datlaya negara ing Wirata Putu sarawing Putu Prabu Ndarawati eyangmu ing Wirata ngaturake karaharjan nggonmu rawuh ana ing Praja ing Wirata Putu Prabu Kresna nuning gimut nunamit pasang Kalimantabi tinebine nglodoni dumawaing tawang tuwang Kanjeng Hyang sewu-sewu kalapatanipun ingkang wayah tadah wadana dening ngantos randhat anggen kula sowan ngabiyantul ngersanipun paduka Kanjeng Hyang tansah pinaringaning kawidadan niring sambikala sowanipun ingkang wayah mangya widodane skala sowan kula keparenga ingkang wayah pun Kresna ngaturaken sembah pangabekti awuh ana ing negara Wirata bareng sira Putu Prabu prapting Datlaya mesti wae tuwuh tandha pitakon saklebu jroning penggalih Putu Prabu Kresna yen to para Pandhawa dina samengko wis mapan ana ing negara ing Wirata Kanjeng Hyang estunipun tambuh sutaning manahipun ingkang wayah ing Ndarawati menapa to sababipun dene paduka Kanjeng Hyang hambayongi dhateng sowanipun ingkang wayah ing Ndarawati nanging sasampunipun ingkang wayah prapta Datlaya negara ing Wirata wonten raos kagiat raos ing manahipun ingkang wayah ing Ndarawati tumunten sakmangke kula tata lebeting manah kula menawi dipun Pandhawa mapan wonten negari Wirata sabab sasampunipun Pandhawa pundhat anggenipun nglampahi paukuman buang wonten ing wana Kamyaka tumunten singitan wonten negari Wirata boten kadrangan dening para Kurawa satemah ingkang wayah ing Ndarawati tumunten lampah tapa mangambang wonten ing bali kambang sampun pundhat anggen kula nglampahi tapa wonten ing bali makambang tumunten wayah ing Ndarawati kenging menapa paduka Kanjeng Hyang dadak ngaturi dhateng sowanipun ingkang wayah ing Dwaraka menawi tanpa pambengan tumunten kula cemadhong dawuh nedya ngangrungaken jangga nilingaken karna mastuti sabda tama paduka Kanjeng Hyang ing Wirata Kanjeng Hyang Durgandana inggih Kanjeng Hyang Matswapati Kanjeng Hyang tumunten ngaturi paring dawuh Eyang Durgandana Handra ingkang muswita rum ali kejaba mung barep kakangku Werkudara hawa apa siadi mentala nyumurupi muncrating marusaka dadaning sedulur yen pancen kuwi sedulur sing wis wegah nampa warah nampik pitutur becik dasari kebegan watak angkara murka wah Werkudara ora bakal wegah nyirnake marang wong-wong sing ambek angkara murka wis tumindak ala marang awake dhewe tinimbang awake dhewe tansah duwe rasa kepengin males marang wong liya kuwi ora prayoga yen tumrap kowe kaya ngono nanging tumrap aku ora apa to jalarane dene siadi paring dawuh kaya mengkono barep kakangku kowe kelingan jaman sesukan dadu apa kowe ora kelingan bojomu Mbak Yuku Waradra kowe nyengsarake aku mung dupeh perkara kowe ora mentala karo para Kurawa yen pancen barep kakangku ora mentala karo Kurawa ora sah dadak tumandang karya aku karo Jlamprong sing saguh ngentekke Kurawa 100 cacahe
idhep-idhep ngleksanakake dawuhing dewa ya kuwi ngisas angkara murka. Yayi, to menika badhe katandha sapa ingkang nandur becik tukuwe bakal apik nanging sinten ingkang tanduranipun awon ing mriku badhe awoh. Angkara murka ing satemah-kedadipun sirnakaken. Mula ingkang sak menika Yayi, kula suwun kanthi sanget kula aturi ngemuti dhateng lalampanipun para kadang sampun ngantos paduka menika nggegeki dhateng pemanggih piyambak. Menika mangke mboten prayogi kedadosan lakoni Bratayuda Jaya Binangun. Nanging sedaya mboten badhe kelampah menawi Yayi Prabu mboten maringi palilah dhateng kadang paduka nglampahi perang ageng Bratayuda menika Yayi. Putu Prabu, wonten dawuh Kanjeng Eyang. Anane kabeh iki mau dumadi kuwi satemene wis kinudrat marang panguwasaning dan ngungkuli garising kang kawasa. Mula coba eling-elingen. Pandhawa kudu mungsuh kadang-kadange dhewe kuwi ora kok perkara Pandhawa mentala karo dulure lanang, ya kuwi para Sata Kurawa ora. Nanging tetepno ana ing atimu, tetepno ana ing rasamu Pandhawa dadi yen Putu Prabu Puntadewa iki cukeng ora bakal gelem nglakoni Bratayuda mung perkara sira ora mentala marang patining sedulur. Kang mangkono padha karo Putu Puntadewa kuwi padha karo ora ngleksanani marang dawuhing para dewa lan ora ngleksanakake apa ingkang dadi kodrating para Jawata. Kuwi lawanging kanugrahan ditutup arepa Putu Prabu kuwi tumindak becik ana ing alam padhang nanging tanpa kanugrahan, tanpa entuk apa-apa nggonmu tumindak apik ana ing alam donya iki, Puntadewa. Sigra-sigra yen permana kanca Sikrong lagi nawang sesongko Sira kadangipun Kakang Ndarba Ruci Setyaki ndak tuding minangka dadi ruwangipun Kakang. Bakalan katingipun Kakang ana ing praja Ngastina minangka dadi duta pengawakaning para Pandhawa. Ingkang pungkasan kinarya pratandha bakal lumadining perang gedhe Bratayuda Jaya Binangun. Yen to angkatingipun Kakang iki mengko prapting negara Ngastina, Yayi Duryudana ngiklasake negara Ngastina lan Ngendraprastha sak jajane. Ateges Bratayuda ora kelakon nanging Setyaki. Yen to Yayi Prabu Duryudana iki mengko cukeng ora gelem maringake negara marang para Pandhawa, ngukuhi marang Ngastina lan Ngendraprastha sak jajane, ora bakal bisa dibusek meneh, bakal pecah perang donya ingkang kaping 4 ing winastan Bratayuda Jaya Binangun. Nuwun sewu. Wonten dawuhipun Kanjeng Koko Prabu ingkang damel kaget raos ing manah kula. Perkara apa? Paduka paring dawuh perang donya ingkang angka sekawan Bratayuda Jaya Binangun. Menawi dipun keparengaken kula badhe nyuwun priksa perang ageng menika wonten Mantaka Prabu Niwata Kawaca Siadi kelingan nalika kadangmu ya kuwi Yayi Janaka Madeg Pandhita Begawan Mintaraga ya Begawan Ciptaning ana ing Guwa Witaraga mungsuh Nalendradya saka Nyemai Mantaka jejulé Prabu Niwata Kawaca. Menika ugi winastan perang ageng kuwi pancen wis kinodrat sinebut perang gedhe. Ing angka 3. Ing angka 3 kowe biyen melu. Menapa kula nderek? Lho kowe melu. Menapa Koko Prabu? Winastan Gojali Suta. Gojali Suta. Gojali kuwi bapak, Suta kuwi anak. Mestine wae Setyaki kalingan murkaning Stijabama Narakasura. Nalika semono mateni kelawan kadange Taruna ya kuwi anak Kusamba disebit-sebit nganti pecah perang antaraning dedak kaping 3 makani kuda. Setyaki wonten timbalan apa ing mbok aturake mau rak pakaryaning kusir kinarya pangupa boga nanging bakal angkating Siadi kelawan pun Kakang prapting negara Ngastina iki mengko pakaryaning kusir Siadi mau katandha sarta Siadi kudu nyasmitakake lan mermanakake lakuning kuda Kyai Jaladara. Liripun kados pundi? Kuda tinarik cacahe ana 4. Wernane abang ireng, kuning lawan putih. Mriki.
Saperangan kuda mau wis padakno yen to playuning kuda iki mengko tinarik kuda ingkang wernane abang. Setyaki. Yen to lakuning kreta ingkang menarik kuda ingkang wernane abang, tegese sing telu mengkari manut lakuning si abang. Wis ora bakal bisa dibesak meneh. Bakal pecah perang donya ing angka 4 ya kuwi Bratayuda Jaya Binangun. Ora Bu. Menawi kula mekaten lajeng benjang menapa tindak paduka wonten negari Ngastina, Setyaki wonten timbalan manjing ing papan pakusiran. Pun ngakang manjing ing wahananing Ratayu budal marang negara Ngastina, sebawi kula dherekaken Koko Prabu Ndarawati. Rekat lambeng rata tan Pandara prateng sukuning arga iram kang tumingal dendeng saengga praja pusekan kang pratangga ing lah menika ta warnanira Dityan Alendra ing Ndarawati awujud kreta kencana awasta Kyai Jaladara. Nadyan kreta sanes yasaning menungsa ingkang yasa tuhu para Jawata nenggih empu anggon jali tinempu Ramadi nggenya mandhe wonten luhuring Megamalang. Pramila datanama mokal lamun sedaya piranti sarandunging kreta dudutik ing Mutiara. Inten Jamrut hergeni ingkang kinarya perengganipun siraping kreta sisih ing Mina Jaladri. Yen kasroting Basanta Yayah srengenge kembar sewu pancatan wesi mangambal paku janur wesi mangangkang indenge wise balitung wengkuning roda wesi mangangkang laring roda kayu cendana sari garu rasa mala dasar kayu tuwa madhet serate tur cetha durenge yen kena lumampah mangambar gandane pindha prayangan sanginggiling pagedhongan sinung kencana pindha awak sarpa sak kembaran marep mungkur pedhit kekalih amulet nyawiji kinancing mutiara waris sak cengkir gedene mendhating roda mahanani membating raga Yayah Sanghyang Nagara Jawarsa nganglang bawana kreta kinarik kuda catur awarni abang ireng kuning lan putih ingkang abang nama asale saka kiblat kulon paringane Sanghyang Maya darbi kasekten bisa ngambah lumahing toya telenging samudra tan prabeda ing daratan ngayomi Sanggya Parawangi. Dene ingkang putih nama Kyai Cipta Wilaha asale saka jagat wetan peparingane Sanghyang Bathara Wisnu bisa mabur ngayomi Sanggya Parawangi. Wis sampet busananing turangga apus buntut Pusparaga lapak baludurek cineplok-ceplok rukmi pindha sekar duren. Trapa ngadi kinancing ademan wesi kuning cecunduk inten rompyok kapindha sekar gelagah. Pramila lamun lumajar soroting Kabagaskara gebyar Yayah ndaru tetarungan kekalung grembyang krincingan linonce kencana swidak sisih lamun pinuju lumampah lelewaning kuda njalari krincing ing kumrimpiang pindha cara balen dasar turangga catur padha sektine tur tau-tate sinabetake ngran Madyalaga sisip jemparing nusup kukusing Sendhawa tawa tawi tawar kanana gegaman kang tumama Usir wis sinasmitan palong
Kresna sinayeng manggelung mintonaken kaya wanti kula naroda ingkang merpeki dhateng lampahing kreta Kyai Jaladara. Kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Kencang lari dayang Pak Pong Bu Bolong ali cedhe sapa sing gawe. Ya Narayana kita ngaturke bekti kaliyan panjenengan ulun. Ulun tampa karya bombong tias ulun ora liwat pangestu ulun tampanana ya kula Kresna. Kula pundhingga jimat paripe dayana ing kasantosan. Pukulun Bathara Kanwa kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Iya Kresna ulun tampa. Ora liwat pangestu ulun tampanana kula pundhingga jimat. Pukulun Bathara Janaka kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Iya Kresna ulun tampa. Ora liwat pangestu ulun tampanana. Pukulun Bathara Rama Parasu kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Kresna tak tampa. Pangestu tampanana. Iya kula pundhingga jimat paripe. Kepareng wonten wayah Indrawati cumadong dawuh. Kinen barengi kelawan sak laku jantra kita sabab ngene ya nggerku ulun paring dawuh kelawan jeneng kita. Laku kita kuwi dudu laku ingkang mung minangka dadi duta nanging laku ning Nata Ndrawati kuwi katandha tinengeran kodrating jagat. Ya kuwi ingkang winastan perang gedhe Bratayuda Jaya Binangun. Kanthi laku kita prapta ing negara Ngastina iki mengko katandha yen pancen Duryudana iki mengko cukeng adreng kuwi Ngastina lan Indraprasta. Ora bakal bisa diselaki meneh. Bakal pecah perang donya ya kuwi Bratayuda Jaya Binangun. Wadene yen pancen Duryudana iklasake negara Ngastina lan Indraprasta bali marang panguwasaning para Pandhawa. Ateges Bratayuda cabar ora sida. Mula ulun lan Bathara Kanwa lan Janaka wadene Rama Parasu iki mungkin arya paseksen bakal angkat kita minangka duta pamungkas pengawakaning Pandhawa prapteng negara Ngastina iki mengko Kresna. Tatkala narepa Kresna tan tulasa hanyaka ring miring Sang Resi jeneng kita kulup Nata Ndrawati. Babar pisan paring pangestu kalawan jeneng kita. Nggon kita wis sago dadi dutaning para Pandhawa. Jabal negara Ngastina lan Indraprasta sak jajane. Monggo pulun aturi manjing telenging rata wonten mahananing rata. Iya Kresna. Kanwa Janaka lan Rama Parasu ayo manjing telenging rata Kyai Jaladara nunggah sak kreta karo Nata Ndrawati putu Prabu Kresna iki, Nger. Gegono lampahing Kyai Jaladara. Sumusuh pengin wae mantaka. Satemah dadahan katingal lampahing kreta pusaka Ndrawati tinityan nata ing Dwaraka. Sumawana Jawata catur ingkang sampun nunggal sak rata kelawaning nata ing Ndrawati Prabu Sri Bathara Kresna. Datan kawusana dalu mampah nana ganti kecapo. Ing mapan wonten ing tapel wates negari ing Turilaya. Nata ing Turilaya Sang Nata Prabu Bugadenta nitih duwe pangga aran Kyai Murdaningkung kadhiraken Srati putri ingkang rayi nenggih Sang Dewi Murdaningsih pos prapteng jawining ngrangkah negari Turilaya ing Ciptarsa bidal wonten negari Ngastina nampi nawala saking Ngraka nalindring Ngastina Prabu Duryudana. Sawetawis ken
Rumembak penyu kanggo mambang Yayi Murdaningsih ana dawuh apa Kakang Buddha Denta miji lawan kadangmu Murdaningsih mesti wae kaget sing dadi atimu wiwit budal saka ndara tuling raya sira Yayi mung tak jawil ginanyawesake titianku ya kuwi Kyai Murdaninggung nganti tekan papan kene dirit wadyabala segelar sepapan persasat ora ana wadyabala ingkang turah ingkang kinarya jaga negara ing Turilaya sabab ngertiya yen wektu dina iki pun Kakang nampa nawala saka kadangku Reda ya kinarindra Ngastina Prabu Duryudana ya Kakang Prabu Jaka Pitana yen wektu dina iki wis nyaketi ya kuwi mapaking perang gedhe Bratayuda Jaya Binangun mula pun Kakang didhawuhi supaya sowan ana ing negara Ngastina pengajapku enggal aku entuk pangkat senopati nggonku bakal males kemudi tuwa lara wirang karo Pandhawa ingkang wis misahake Boga Denta karo dulur-dulurku ya kuwi para Sata Ayu digelak lakune prapteng nang negara Ngastina aja nganti kari titianku Kyai Murdaninggung yen pun Kakang Siadilan Kyai Murdaninggung samengko wis pinatah dadi senopati tak kira ora ana wong kang ngerti marang keringkianing pun Kakang apa dene Siadilan Gajah Kyai Murdaninggung yen lumrah gawe pati ning para Pandhawa angel mijet wae ngranti suwe banyu sinaring yen ta pancen kaya mengkono Kakang ayo tak dherekake budal negara Ngastina ayo Kyai Murdaningsih Kyai Murdaninggung lak titiane budal negara Ngastina ayo Kakang ndak dherekake Kakang Prabu Boga Denta Anjrah ingkang positorum Mastu nama Sidam Sekaring Bawana Langgeng Atmajaku nggir anakku wong gagah wong sentosa rawan sawise satata nggonmu ngadhep padha kanthi harja sapraptamu Bambang Rawan tansah pinaringaning kawidadan niring sambika sowan kula Rama Mremban kepareng kula ngaturaken sembah sumenging pangabekti kula kunjuk Sandapada Paduka Rama Mremban Resi Janadi iya Bambang Rawan ndak tampa ora liwat pangestuning wong tuwa tampanana kula pundingga jimat paripih ndayan ana ing kasantosan Kakang Sagotra padha raja sak rawuhmu Kakang iya Yayi Resi tansah pinaringaning kawidadan ring sambikala aku ngaturake basaku wae katurku salam taklimku katur ngarsaning Yayi Resi iya Kakang ndak tampa tiba sepadha-padha Kakang Sagotra apa dene Bambang Rawan wonten dawuh Kanjeng Rama apa ta sababe wis sawetara pun Rama lenggah ana ing pecrabakan nanging durung kepareng medhar pangandikan krana gumana musik suk-sukan rasaning kewajibaning kawula sak negara ing Eka Cakra pendak sesasi pisan kudu ngaturake jalma menungsa dadi panganing Prabu Baka nalika semana ingkang ketiban sampur ya kuwi pertapan Sukarembe ya ing padukuhan Sukarembe kene jaman semana ingkang dadi pangareping papan Sukarembe kene wong atu Amursi Janadi sak kulawarga mula gandeng bingung ngrasaku sapa ingkang kudu dadi cadhong daharing Prabu Baka tumuli nalika semana pun bapa ingkang nglirakake
uriping pun Goko dadi panganing Prabu Boko. Nanging Gusti ora ngeparengake mung tekan semono umuring Resi Janadi tumuli praptaning Dewi Kunti lan para Pandhawa ingkang nalika semono padha isih timur. Wekasan merga nalika semono aku wis kepotangan budi. Aku wis kepotangan budi kalawan para Pandhawa, uripku disambung dening anak-anak ing Dewi Kunti ya kuwi para Pandhawa nganti tekan seprene. Mula kawetu ucap prasetyaku marang Dewi Kunti besok lamun para Pandhawa bakal napaki perang gedhe Bratayuda Jaya Binangun pun bapa saguh mati dadi tabuk tawuring aprang kemenanganing para Pandhawa. Rawan gandeng dina samengko wis bakal nyaketi perang gedhe Bratayuda Jaya Binangun. Ananipun bapa sak pejagong kelawan anakku Bambang Rawan ingkang wigati. Wong tuamu aku mung kepengin njaluk pamit. Aku pasrah pertapan Sukarembe kene marang sira Bambang Rawan. Lilakno wong tuamu budal marang negara ing Wirata. Aku bakal pasrah pati urip marang para Pandhawa. Mestinipun Paduka Kanjeng Rama boten perlu bidal dhateng negari Wirata. Masrahaken dhateng Sugeng Paduka dhateng para Pandhawa. Bambang Rawan wonten dawuh. Kala alaning menungsa urip ana ing alam padang kuwi lamun wis nglincati marang prasetyaning ati sarta wis wani nglincati marang janji ingkang wis diucapake luwih-luwih bapakmu iki pendhita. Aku ki wong sinembah, wong sak Sukarembe, aku ki wong kang diaosi kabeh para kawula sak Sukarembe. Yen nganti aku nglincati apa wis nate tak ucapake marang Dewi Kunti Talibrata tetel kabrahmananku. Luwe-luwe wis ora ana gunane aku urip ana ing alam padang ing atase aku pendhita lah kok dadi aku wani nglincati lawan apa ingkang dadi lawan Dewi Kunti Talibrata. Kowe ora usah melu-melu perkara iki. Kowe keriya ning Sukarembe kene, kowe dadi gantine bapakmu, kowe dadi pangareping para kawula sak Sukarembe. Kanjeng Rama menawi Paduka bidal dhateng negari Wirata estining manah kula boten badhe saged kantun. Krana Paduka Kanjeng Rama paring dawuh utawi sampun ati ngunjuk atur ngersanipun Dewi Kunti. Bilih pejah besang Paduka badhe Paduka ikhlasaken kinaya tabuh tawuring peperangan Bratayuda kamenanganing para Pandhawa. Estunipun ingkang dipun sambet sugengipun menika boten namung Paduka Kanjeng Rama nanging dipun sambung gesangipun menika Bambang Rawan ugi ngraosaken. Mila menawi Paduka Kanjeng Rama menika sagah pejah kinarya kemenanganing para Pandhawa. Menawi kula boten tumut perkawis menawi boten tinenggan Paduka Kanjeng Rama minangka dados tiyang sepuh kula Kanjeng Rawan. Kok dadi luhur temen bebudenmu ing atase kowe isih enom nanging kowe ora gelem nguncati lawan prasetyaning atimu nalika kula wargaku ya klebu kowe lan kabeh ingkang mapan ning Sukarembe kene uripe disambung dening Dewi Kunti lan atmajane kabeh ya kuwi para Pandhawa iso atut karo bojoku ya kuwi Niken Ratri. Nalika semono aku duwe bojo nom ora gelem ngladeni karo aku tumuli diatutake. Satemah bojoku gelem leladi karo aku sak tataning wong bebojohan. Jroning atiku nalika semono uga wis nate munjuk atur karo Raden Permadi gandeng panjenengan sampun ndadosaken sarana gesanging lair batos kula Raden. Mila pareng boten pareng benahi benjang Paduka badhe napaki perang ageng Bratayuda. Pejah gesang kula asrah pati urip kelawan para Pandhawa. Kakang Sagotra, yen to kabeh katelune wis padha manunggal dadi siji, mundhak dadi pangarep-areping para Pandhawa. Aja nganti dibatin dening para Pandhawa ayo. Bambang Rawan lan Kakang Sagotra budal lumarep ning negara Wirata pasrah pati urip kelawan para Pandhawa. Kowe aku lan apa dene anakku Rawan saguh mati kanggo kamenanganing para Pandhawa. Monggo Kanjeng Rama kula dherekaken. Ayo Yayi Resi Janadi tutke sak laku jandramu.
jagat dewa bathara jagat pangestu mandhek lakuku ketemu karo sawijining brahmana nyandang cara pandhita. Penembahan kowe kuwi sapa? Pendhita ngendi lan sapa peparapmu? Nunamit pasang Kalimantabi tinebina ing Lodoni dumawahing tawang towang sinuwun. Menawi paduka dangu kalian jasad kula, nami kula pun Resi Janadi. Resi Janadi kasinggihan mekaten. Saka endi? Kula saking pertapan Sukarembi. Menika anak kula Pum Bambang Rawan. Oh ya anakmu Bambang Rawan. Inggih kasinggihan mekaten. Imbalane ngadhawuh. Ngerti yo. Yen to budhalku saka negara ing Turilaya mau pancen darbe niat nyawiji ana ing negara Ngastina. Sabab kabar sing tak tampa Bratayuda bakal dadi. Ora suwe meneh Bratayuda bakal lumadi. Mongko kadangku Silun Prabu Duryudana kuwi ingkang bakal lumawan kelawan para Pandhawa. Sakurawane mungsuh para Pandhawa. Aku nampa nawala. Yen to aku kinen ngrewangi kelawan kadangku Werda Kakang Prabu Jaka Pidana. Mula tumuli aku nganti wadyabala kabeh lak budhalake saka ing Turilaya. Ing cipta mung bakal sakbiyantu kemenanganing para Kurawa. Oh, mekaten sinuwun ya. Lah saya tak takon. Nelonjong bata lakumu wigatine apa? Nyuwun pangapunten menawi ngaten panjenengan kaliyan kula menika lampahipun ngalir kaliyan ngidul. Lho, satemah kula mboten siyos pejah krana dados tedhanipun Prabu Baka. Mila pangraos kula menika rumaos utang nyawa kaliyan para Pandhawa mila dinten sakmangke badhe kula saur supados sakmangke pejah kula menika mboten pikantuk margi ingkang peteng krana kula tasih nggadah sambutan wonten ing jagat. Mila sambutan kula menika kedah kula lunasi sinuwun. Sranane kula sowan dhateng para Pandhawa wigatosipun sakmangke kula pasrah pejah kula dhateng para Pandhawa. Pejah kula sageta kinarya tabuk tawuring peperangan Bratayuda saengga sakmangke sasampunipun kula dados tawuripun para Pandhawa. Pandhawa saged ngukup kamenangan nyirnakaken sanggya para Sata Kurawa sinuwun. Piye? Semangat lagi manus semaning jajalanan. Mesine kudune kowe iki mikir. Kowe adu arep karo Prabu Bogadenta. Wis cetha nggonku ngandhake. Yen to aku iki kadang tarunane Narendra Ngastina Kakang Prabu Jaka Pidana. Lah kok kemecap cangkemmu kowe muni yen to Pandhawa menang Kurawa kalah. Lahir batin mboten wonten raos sanggundel. Krana sukma kula benjang menawi sampun pinanggih kalan ingkang damel jagat. Inggih kula ingkang badhe ngaturaken pikajenganipun para Pandhawa saged menang wonten ing Bratayuda Jaya Binangra. Ora minggat tunggal kula mupaken. Gelak-gelak panos maning jajalanet kowe wani bakal nyikara karo wong tuaku. Ayo tugulen dhisik janggane Bambang Rawan. Wah, lakon tan pengajamu mati dene obat. Weh. Bayi wingi sore wani karo Prabu Bogadenta.
Piye Bambang Rawan nggonmu mungsuh Prabu Bogodento ketiwasan Rama Penemban nyatanipun Prabu Bogodento nalindring Turilaya menika dibya Sura Sekti kalintang ingkang putra boten saged ngrenggalangi kridanipun Sang Prata Prabu Bogodento. Dalah mbok menawa iki dadi pacoban nggonipun bapa kelawan sira kula Bambang Rawan masrahake pati urip marang para Pandhawa kudana pepalang ya kuwi nata ing Turilaya Prabu Bogodento. Kakang Sagotra piye? Oh, mlayu wae. Golek dalan liyane dalan kene sing baku prapting negara ing Wirata. Ngaturake pasrah pati urip lan para Pandhawa ora sang ngladeni Nalendra Prabu Bogodento. Mengko mundhak dadi pengantu antuning para Pandhawa. Bambang Rawan golek dalan liyane kene ayuh mlayu prapting negara Wirata cabak. Menungso ratatanan. Wis digawe kepenak uripe. Dadi tawuring Kurawa mongko uripe pitung turunan kulawargane bakal tak tanggung. Lah kok mesa mlayu golek dalan liyane dalan kene. Sing wigati prapta ning negara Wirata. Walah dalah jebul menungso wis do minger kiblate. Resi Janati sak anake masrahake pati uripe marang para Pandhawa. Dadi tawur kemenanganing para Pandhawa. Wah, lah dalah nyawa kok ming dijoli karo Darma Bekti iki model piye kuwi? Ora habis pikir aku. Yo. Dadi atur ngesaning Kakang Prabu Jaka Pitana supaya luwih prayitna ati-ati ngadepi tumapaking perang gedhe Bratayuda Jaya Binangun. Bong, tak antil nek ngeni ban aku.
Jagat langening kalangwana gelar pandha blegegek sadulita mel Bapa Bendara kula Den Ndara Janaka kula wis ngerti kula wis weruh nek Ndara rawuh mongko pasuryane niku mboten bingar utawi mboten katingal padhang niku mesti sungkawa. Lah nek pun sungkawa kula ming dijawil ora diparingi priksa napa-napa ming dijak mlaku bareng tekang alas terus kendel mboten mubah mboten musik. Iku kula nek gagas sampeyan niku janjane kula niku wis jeleh wis apal anggere sungkawa ora kok ming sedina rong dina. Teng mriki niki mengke mbok nganti seminggu. Nganti kula pasang tenda. Mung nunggu Ndara anggone lejar paring pangandikan. Gus. Napa kula salah? Niku pancen sok-sok marahi Ludira inggil. Nek pun gelem gojek apa memper enten Bendara kok ajar salto niku kok mboten duwer ora mbot kelakon to kok nang ndi kok salto iki ngopo Gong aku anu dadi pemain ketoprak ya dapukane perang wae lah ya elo mula perang iki nek ora iso salto ora iso gawe reking penonton Ndara ngopo ya Gong amun nengke wae ngurusi kok Ndara Janaka. Engko ngapa? Sing penting urip ki bahagia. Ana semboyan madang. Ramadang semaput. Lho. Hidup madang. Ora nganggo. Sirahe pikirane kok ming panganan. Mbok prihatin. Wong sing jeneng prihatin ki gedhe. Kedokteran kuwi. Maneh nganti akut kuwi mbebayani. Ngono, mula mangan ki penting. Taktuk. Ya kena, mangan ki ya kena ning nganggo duga-duga. Wis tak ngerti panganan duga ya ngapa? Mangan ki ya sego. Glepung. Lho, gorengan. Mangan kok duga. Mripate kira uteke cilik. Setan ora. Enten apa to, Den? Susah ki sing disusahi apa? Sampeyan ki dadi satriya. Mongko satriya kondang kaloka, satriya bagus dhewe sak jagat ki ming Ndara Janaka. Baguse separo jagat dipek sampean sing separo didom wong sak donya. Kula entuk kaya ngeten iki lho. Ngoten. Kula entuk kaya ngeten iki. Kula dumpani gon ora tak pangan umpane. Ora ndagel soal. Ngoten. Sing disusahi apa kula tak takon? Garwa ayu-ayu. Lho, dadi satriya lelaranging jagat lancuring bawana. Aku men trima sedhe. Nek wis sedhe ngono wis kecukup nesu. Ndara duka kowe nampa pidana. Luwih becik nampa pidana mbane ngetutke wong meneng ngene iki. Aku dipidana Bagong ra melu aku. Oke, ra masalah. Apa sing ngekaki rejeki mung kene tok kuwi? Rejeki saka sing gawe urip. Ndara Janaka mung dadi lantaran aku entuk rejeki. Nek nganti aku dipecat Ndara Janaka, berarti aku ra wis iya, Ding. Sing mecat kowe sing dadi lantaran tegese kowe ora entuk rejeki ora kurang ajar karo ndaramu ora sak kepenake dhewe Petro dalem Pak ndaramu dilejarke Petro nek iso iki nek meneng ngene iki angel banget iki pokoke asli wis mbok dikapak-kapakno nek pancen iso jajal Kanjeng Paran
Lah kok dadi wedok barang kowe? Nek meteng sing tanggung jawab sapa? Sik tokong meneng ora. Wonten menapa to Kanjeng Paran? Bapakne kula ana apa? Mbok ya ora kaya ngono kuwi lho. Tobat. Nuwun pangapunten pangeran, wonten napa menika garwapun para Sri Kandi? Man sange supaya dasmu. Ora usah melu-melu kowe iki. Treku nggo nglejarke Ndara. Iya putra ing pringgotanipun Gatotkaca Cemadung dawuh paman. Kadhawan menapa kula namung kantun derek. Menapa nyuwun pejahipun Kakang Semar Badranaya. Aja aku iki. Bapakne arep dipateni. Angel kok, Pak. Ene. Wah, rumangsane kaya dumeh kono iso nyuwara apa-apa kok. Lah nyuwun kawelasan Den, nyuwun paring-paring Den. Dipun welasana Den kula mboten gadah Den kula dinten menika kula dongadaken menawa lancar rezekinipun Den kula nyuwun paring-paring saketos saketos barokah sawen Den. Kula nyuwun paring-paring Den kula nyuwun bareng maringana dhateng kula Den kula nyuwun paring-paring saketos samangke kula saged dalinjung kok njukuk ning bokong. Aku mlingguhe. Tak nengke ket mau wae men nggo sentap-sentup kok suwe-suwe kok seger saya seger. Apa-apa ki nek dirasake karo pemambune suwe-suwe iso seger ya, Tru. Heeh. Petro, dalem Bapak. Nembang daramu ki nek muni nembang senenge ra jamak-jamak gareng kuwi. Ndara Janaka ki nek neng Madukara lenggah neng kursi goyang. Kukune nggon suku diresiki Ndara Sri Kandi sing gender Patih Surata. Jineman uler kambang kuwi kesukane Ndara Janaka. Kula aturi nggih, Den. Kula caosi tembangan anu napa? Uler kambang terus lejar penggali nggih. Astane terus niki astane medun tek terus. Kakang Cemar. Ngoten nggih. Kula setelke. Nggawa tip rek. Lho, sangu headset aku. Waduh. Iki tak copote tipku cilik iki kasih di player iki tak setele. Mau pengira ana wong wani muni. Tak setele. Jeklik iki rekamane Mbak Ayu Purwalestari. Wah, mesti terus lejar penggali. Enen. Ah, bingkeme cangkeme kowe. Wong tuwa ora urus ora. Aku ki nek nang omah. Tanggaku sok nyetel rock. Ketok gembus ngono. Dadi malah kelingan. Mangga, Mbak Ayu Purwalestari mangga. Malah guyu. Gara-gara lambene Semar ki apa. Aja nembang reng nek Semarana iki le nyaut ming ngawur. Lelo anu ala ana brambang sak sen 5. Ayo sing teko ndak bebek. Ayo riri. Ya men, riri kantor kawan Boyolali. Pedhot neng Kalasan. Wah, mbok disambung. Sumedhot weruh dilasan. Oke. Sumedhot weruh dilasan. Dirana satirene wong gone ora cukup. Wus. Buang neng blumbang ora. Mangkel. Ayo, Mbak Ayu, mangga. Enak. Gawe lejar penggali Ndara. Do lunga. Lho. Engko nek dukane ndaramu aku tanggung jawab. Ayo minggat.
Tendang ya kowe. Yo. Nek ana apa-apa tanggungan lho, wis santai wae. Kowe terus minggat, Gong. Ndara iki ngersake Panakawan. Ora. Nggo ngapa dheweke mbutuhke Panakawan emang ditinggal meneng wae ngono iki. Tinggal lunga. Iya. Ayo gawas. Iya. Gareng minggat. Ki oleh dipanah Ndara mati lho. Sapa? Dipanah. Panah. Panah dengkul maca ora. Ndara duka dipanah modar. Minggat to, kon setan ratatanan mungso makanane batang kok ambune kaya ngene. Iya sukses gene kalah. Oh jebulna wong tapa kaya ngapa nek dintuti bubar konsentrasine. Ndara ning ngapunten nggih Den. Niki mung merga sampean ben supaya lejar penggalihe Ndara. Niat langening kalanggiwan aklar pandan moncar. Tinon lir kekonang surem sorotetan padang. Ora edan. Bagong pancen cah nekat dhewe ora. Hei Pak Rene. Kowe engko ketinggal adoh. Wah jan setanan. Mengarep liwate kok ngampet ambegan ora. Aku tahu opname. Mambuntute Bagong kaya racun tenan. Ndara ngatos-atos Den. Semareka Den prayitna semuriris.
nang sorong sorotetan padang Kanjeng Hyang Mahatmara Siwara Bisma mesti kemawon kula badhen badhe nyuntak dhateng gegimbolaning raos sampun ketingal bilih bingung bingleng kenganglangan manahipun ingkang wayah pun Duryudana dangu sangsaning dangu badhe anyaketi perang ageng Bratayuda saged kendhang kapracundhang saking negari Ngastina lho lha iya ing mestine wis ana tandha-tandha saka sing gawe jagat ya kuwi para Jawata ngimutake kalawan Putu Prabu Ngastina rawing para duta pengawakaning Pandhawa ya kuwi anak Prabu Pancala sartane putuku Kuntri Talibrata sayektine yen to Putu Prabu Ngastina ora cukeng sarta adreng angukuhi negara Ngastina lan Kendraprasta mesine ora bakal kelakon tumapaking perang gedhe Bratayuda Jaya Binangun nanging semune sira Putu Prabu wis utawa wis winengku dening kemelikan derajat pangkat lan bangguh ingkang sakmestine anak kelawan wong tuwa nanging malah mbok anggap kaya dene wong sudra sempali Putu Prabu kahanan ingkang kaya mengkene mau tumrap Bisma bareng tak sawang lah kok ngegirisi temen apa ingkang bakal dumadi kelawan putu-putuku Kurawa yen to nganti cukeng lan adreng nggonmu ngukuhi utawa ngukuhi negara Ngastina lan Kendraprasta satemah perang gedhe mengko ora bakal bisa diselaki bakal dumadi marata coba pitungen bakal pira kae wong kang ora ngerti kenthang iki boleh nglakon pojok plereting kahanan padha kasempyok ing aradan dadi korbaning perang gedhe bakal pirang nyawa ingkang bakal mati mbelas sayektine perang gedhe mau bakal ora kelakon ngoning Tegal Kurukasitra nyuwun pangapunten sewu-sewu kalapatanipun ing abdi ping kepatihan Tadah Wadana kula kinten menapa sampun paduka tindakaken menika sampun trep kalawan jejering Nalindra mboten wonten jamak limrahipun ing atasipun negari kok dipun suwun dening tiyang sanes monggo paduka tumuli maringaken lajeng wonten pundi lenggahing Nalindra ingkang sampun sinampiran pakaryan nyepeng kendho kencenging pernatan amis baji ning negari menika wonten pundhaking Nalindra paduka badhe dipun pepoyok dening para kawula Nalindra Ngastina badhe dipun iyas dening para kawula sak negari Ngastina sinengguh Nalindra ingkang boten tetek tangguh tuwin tanggon penggalihipun ing atasipun negari dipun sugesangipun para kawula boten nikmat kados nalika Nalindranipun dipun asta dening anak Prabu Ngastina sing kandha sapa kuwi contone patih ora gelem tedhak ning Karang Pradesan ora gelem nyaketi marang para kawula ngertimu mung kabar saka Punggawa lan Nayaka ing nampa bayarmu supaya Punggawa Nayaka mau ngaturake kahanan Ngastina becik ayem tentrem nanging sejatine ing dumadi ora kaya mengkono mau kawula Ngastina akeh kang padha kekurangan sandang pangan padha kekurangan sandang buga kabeh uripe padha rekoso ning semune kok ora gelem tilik kok ora gelem niti priksa kanggo netra walaka ora gelem nyaketi marang para kawula mulane kowe bisa matur yen kawula Ngastina kuwi ayem wetah kula aturi maringaken dhateng kadang paduka para Pandhawa sak Ngendraprastanipun dipun kunduraken dhateng pangaosipun para Pandhawa margi menapa ta sababipun dening Kang Rama ing Mandaraka wantun matur ing kados mekaten kula menika wong tuwa kula menika kepengin anak-anak kula Pandhawa lan Kurawa menika rukun anak-anak kula Pandhawa lan Kurawa menika ayem sarananipun jengandika anak Prabu kula aturi maringaken negari Ngastina menika dhateng pangaosipun para Pandhawa sak Ngendraprastanipun menawi paduka anak Prabu menika badhe mukti ngawibawa Nyakrawati mbau dendha kula menika wong tuwa kula wis kewowoken mangan gempalaning jagat wis kewaregen kula menika nedha legiasi ning kahanan jagat menika sampun kewowoken kula sampun tuwuk dados Nalindra kula sampun marem kekeceh Brana Prabu Duryudana kula trimah mendhita
kula trimah mendhita pados margi ingkang sampurna menawi sampun caket dhateng telas tulisipun Prabu Salya. Menika atur kula. Bawatura. Wonten paring adawuh. Atus pundi manggiwon Bapa ing Sukalima? Lole. Kenthos walu gembol monyor-monyor duk ning Dungkul Wana dadi alas-alas dadi wana. Nuwun sewu, Ngger. Menawi jengandika anak Prabu Duryudana menika ndangu dhateng Bapa ing Sukalima, ingkang Bapa mboten saged matur dernyatanipun. Kula menika ngrumaosi wonten negari Astina menika namung tiyang dedeple. Kula menika pikantuk derajat Pangestina menika lan Indraprasta kula ugi nderek sabab ingkang Bapa ing Sukalima menika mboten ajrih, getih, wedi, mati dipun ajokaken ing pabaratan. Menawi jengandika cukeng inggih menika ngekahi negari Ngastina lan Indraprasta sak jajanipun, Nger, anak Prabu Ngastina. Ong Brahmara Remang Swamya ngambreng Ong kadi karonaning kaswase yen aneng marga malalat tumiring sang kandha wastrat mojo satemah katingal daleweran punang riwe mijil saking sewa selaning pelarapan katingal bingung nata ing Astina Prabu Duryudana dadak sakoleng mangke kasaru geder njaba samyalok ana kreta ingkang mudhun saking Dirgantara dupi mandhap saking Rita Nengginata ing Durawati ingkang minggah datur karya jingak kang samya mlat kaget nata ing Astina Prabu Duryudana wau tatkala narpa Kresna tan tulasa Patuko Kanjeng Prabu Durawati rayi patuko Ngastina ngaturaken pasegan punakrami Koko Prabu. Yayi, kula tampi karya bombong raos sing manahipun ing Raka Durawati. Namung kemarin kula ngaturaken pudya pangastawanipun ing Raka Kunjo. Kula tampi andadosaken suka marwata suta raos sing manah anak Prabu Durawati katuran Karaharjan. Nggih, Paman Prabu Salya ing Mandaraka. Kemarin yang putra ing Dwaraka ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Paman. Ih, kula tampi nggih. Dawa sami-sami Putu Prabu. Padha kanthi harja sarawuh munggir Putu Prabu Kresnemban. Oh inggih kula tampi karya bombong raos sing manahipun ingkang Bapa ing Sukalima. Koko Prabu wonten dawuh. Damel kagiat raos sing manahipun ingkang rayi Ngastina.
geger sanggaring para nayaka Punggawa lan kawula samya alok mrawi wonten kreta ing mandhap saking Dirgantara. Jebul jengandika Kanjeng Prabu ingkang kepareng rawuh wonten negari Ngastina. Inggih. Kula ingkang sowan ngersanipun Nyai Prabu Duryudana menggah menapa ta wigatosipun. Dene jengandika pareng rawuh wonten negari Ngastina. Yayi. Wale-wale menapa? Sawanipun ingkang ngraka ing Dwarawati wonten negari Ngastina menika boten saking pikajenganipun ing ngraka piyambak. Namung bila sawanipun ingkang ngraka ing Dwarawati menika boten kok badan sepata. Nanging ugi wonten rawuhipun Jawata sekawan. Inggih menika Iwang Pikulun Narada, Iwang Pikulun Kanwa, Iwang Pikulun Janaka lan Rama Parasu ingkang bakal dados pastuga Kyai Prabu paring dawuh supados sineksen dening para Jawata. Kodrating jagat menika mangke lumampahipun kados pundi menapa inggih Bratayuda badhe kelampah? Menapa Kyai Prabu Duryudana menika ngiklasaken negari Ngastina lan Ngendraprastha sawetahipun wangsul dhateng pawaosipun para Pandhawa, Yayi? Gunjang ganjing langit kelap-lapaton lir kincanging risang mawe gandrung. Inggih kula mboten badhe selak sampun rambah kaping 3 klebet paduka Kanjeng Prabu minangka dados utusaning para Pandhawa. Namun nuwun sewu kula mboten ger nggih ngunjuk sarta tuwuk nggih adhahar. Satemah kula saged ngulir budi ngasah kadewasan badhe munjuk atur ngersa paduka Kanjeng Prabu Dwarawati. Yayi, kula nyuwun pangapunten. Sawetawis kawandasa dalu kawandasa dinten menika kula mboten nedha woing dami. Kasranipun kula nedha nglampahi poso. Kula mboten angunjuk toya ingkang seger miwah kula mboten adhahar dedhaharan ingkang mirasa. Krana sawanipun ing Raking Dwarawati menika minangka dados panangaraning lelampahan jagat ing badhe dumados menika, Yayi. Kula Prabu mboten kepingin sanget tirta kamboja ingkang sakalangkung seger. Anggenipun badhe anyugata dhateng jengandika anak Prabu ing Dwarawati menika lair batin sampun ngantos nggadahi panyakra bawa ingkang boten-boten. Monggo to kula aturi ngrahapi menapa ing sampun badhe dipun aturaken dening putra-putra utawi kadang-kadang Paduka Sata Kurawa. Kartamarma Dursasana kadang mutuh dawuhana nyawisake pasugatan marang Datulaya supaya didhahar nata ing Ngastina Prabu Duryudana padinata ing Dwarawati paman ngestaken dawuh. Ngandika winuring semu ora Bu. Monggo menika rampatan sampun cemawis. Monggo nggih. Sampun ngantos jengandika sinuwun Prabu Dwarawati badhe andhuwa dhateng niat saenipun anak Prabu Ngastina. Monggo kula aturi ndhahar. Kula aturi nyekecakaken ingkang langkung prayogi mangke sak sampunipun anak Prabu Ngastina lan jengandika anak Prabu Dwarawati sampun ketingal seger nggih dhahar miwah tuwuk nggih ngraosaken pasugatan menika tumunten anak Prabu Ngastina badhe paring dawuh perkawis Ngastina lan Ngendraprastha sak jajanipun nggih campuri daru beksi wisa racun ingkang neniwasi Parandene Sanata ing Dwarawati datan mandhap saking palenggahan datan kersa ngunjuk miwah datan kersa andhahar dadya gempong penggaling Rekana Patih Plasa Jenar sigra ngawi sangganing para Sata Kurawa ingkang wis samapta ing gati sawigaing diri angasta sakatahing pusaka ambyuk angruket nata Dwarawati geger madyaning negari Ngastina Pasewakan Datulaya. Kinarya sanggya para Sata Kurawa
Nalika semanten nganti ora ketingal nata ing Darawati. Mengajab arsa ngranjap nata ing Dwaraka sangganing para sata Kurawa. Panandhening mangke grayah astaning nata Darawati nyenggol bedoring Kyai Kesawa. Ical wujuding nata Darawati dadi putra sagunung, telung gunung, pitung gunung ngebahi jagat. Udhek-udhek macan turu mbeda singa bareng. Apa mbok kira Ratu Ndarawati mung tekan semene kekuatane aja maju siji-siji bareng ngomoro. Ayo sirnakno aku leganing ati. Geger madyaning negari ing Ngastina salang tunjang rebut. Bumi kuncing langit kelap-kelap katon lir kincanging risang mawe gandum. Sabaran kadulu wukir moyak mayik saking tias paliwur. Dari Gendari. Lah kok dadi terus gumono musik ana ing atiku lumadining perang gedhe Bratayuda Jaya Binangun. Anake Pandhu lumawan anakku ingkang cacahe 100 Ndari. Monggo bareng tak eling-eling bareng pendak-pendak aku nampa pelaporaning Si Senjaya yen to Kurawa regejegan karo Pandhawa ora nate menang. Lah kok jebul rasaku aku kok duwe rasa kuwatir. Tobat kuwatir kados pundi Kakang Adipati? Kuwatire atiku nek mengko Kurawa ning Bratayuda kuwi entek ludes keles tanpa sisa. Anakku sing gemrayah cacahe 100 mati kabeh ning peperangan. Sesuk piye dari terusan? Anipun para sata Kurawa. Gusik. Iki swara apa iki? Iki swara apa iki? Kok geger ora karo-karuan kumrusak ora karo-karuan kayane kono ngene apa iki Ngastina Ketaman Prahara apa piye? Tobat kula piyambak mboten mangertos Gusik lha kok iki kok bumine obah. Iki kok bumine obah saya banter iki eneng lindhu apa piye Dari kok kaya ngene kanane. Bumi gonjing, bumi genjot, lir ginunjing satemah kininten menawi wonten prahara lindhu bumi prakempa. Parandring sak mangke datan graita dumadakan. Saka ajriing para kawula angesuk bebeteng ing kinarya lenggah Sang Adipati Dastarata. Saya rasa pangesuking para kawula miwah sangya para sata Kurawa. Rubuh kang beteng ngrubuhi Sang Dastarastra Mas Sang Dewi Gendari dadi lan patine. Yo. Nggo karepe dhewe. Kurawa jiring getih wedi mati. Ratu Ngastina mlayu golek papan pendhelikan. Sing dadi punjeriming negara Ngastina. Luwih becik negara Ngastina tak untal ming ora dadi perkara.
arsa den untal negari Ngastina dening Sang Yaksa kedadosan saking Ndorowati tanggap prisangkane ka putra. Aja kaya ngono Kresna. Ora apik. Berkencong warudoyong pak pong buk bolong kali codhe sapa sing gawe. Aja kok Ngastina. Lah kok jagat iki tok untal wae kok lho gedhemu ora umum kaya ngono. Ingkang dados tok sumbering perkawis negari Ngastina. Menawi Ngastina kula untal tartemtu boten badhe wonten kedadosan dumados sing perang ageng Bratayuda. Ning kita nerak macak nerajang perbatak. Kita miradati marang kodrating Mahanasa, miradati marang kodrating para dewa. Ayo Kakek. Maliya kaya wingi ora gedene semono kuwi. Lah dadi tontonaning para kawula. Baliya kaya nata Ndorowati ing muni Kresna. Nah, ngono kuwi ra apik to. Gedhe-gedhe iki nggo ngapa? Mesti arep wangsulan Karangyah keten ngoten ta kowe. Senengane kok sembrono. Kresna kok kaya Petruk. Ora kena ya, Ger. Nggih, pukul. Malah lumadining lelakon negara Ngastina iki mau dadi katondo yen to Duryudana mau sejatine cukeng. Enten apa kan? Kurawa bubar mawut mboten iso dikukup. Ora saperlu tak crita. Kreta Jaladara gedhang krang sila tumpang. Satria Garba Ruji Setyaki anggepe dheweke iki ning bumine leluhure apa piye? Ora gelem medhun ora nganggo tata krama. Kowe butuh ketemu Sencaki apa ora? Galo wonge nang alun-alun negara Ngastina. Wah, Bungke. Bungke. Ngantuk ya. Wah, temu karo aku iki. Tuntang wining samudra anglangut. Ning kalangguran aklar pandan moncar tinon ler kekonang surem sorotetan padang kasoran pacaring purnameng gekono dasari mongso katiga Setyaki Kakang Burisrawa, kanca lawas. Suwe ora ketemu. Ya, ora tau ketemu. Kowe sih seneng mendem ora? Mergo aku nek ora kisenan kaya ngono kuwi awakku lungkrah. Gandeng kowe karo aku ketemu nang kene, kowe nderekke Koko Prabu Ndorowati, mumpung Koko Prabu urung rawuh. Ya Ndrawina. Ndrawina piye? Nggawa sak botol aku. Yo. Sing gedhe pangapuramu Kakang Burisrawa wis ora nglakoni. Kowe mbok ora kaya wong anggepe. Iki lho.
75%. Yo, iki nggo takeran wae, nggo seneng-seneng suwe ora ketemu. Oh, untukku isih kuat to. Yo, engko aku nek wis ngombe, kowe gawe ngombe, engko seneng-seneng wae Setyaki, ora kok perkara piye-piye. Iki enak tenan. Iki leh kutuku ning negara seberang. Oh, ayo. Wah. Wah, seger tenan. Yo, ganti kowe. Aku ora Kakang Burisrawa ngaturake panuwun ora sok suci yo. Aku wis ora Kakang Burisrawa. Wah, kowe iki ora ngreyeng lho ya. Sithik-sithik nggo guyupi wong nek srawunge ora iso manjing ajur-ajur ora ndek kanca. Yo kakek sithik. Ora. Ya andari ae. Banci kowe. Kowe iki wedok kowe. Ora wani ngombe, gunane apa kowe? Ngetokke diadamu kaya ngono. Ngetokke kekuwatanmu jam ngombe karo kakane ora gelem. Nek ngono Ratu Ndarawati ngingoni Senopati. Senopati sing jiring getih wedi mati. Kakang Burisrawa, suaramu aja kaya ngono. Ayo ben. Owe mentem ngono kowe. Sakarepmu ora piye-piye sakarepmu jire. Kowe wong lanang pepinjungan, kowe wong lanang pupur mero-mero raimu. Wae! Setan kepruk botol ndasku. Wah, bibiti perkara kowe. Kowe yo. Menjogate cepet buyer. Setyaki wonten timbaning Adawu Koko Prabu lerena durung wancine ditiliki ana ing kedaton ning Awangga kaya ngapa kananing Yayi Prabu Karna Basusena. Nanging kula nyuwun paduka Kanjeng Koko Prabu dados paseksen. Paseksen sing kepiye? Benjang menawi tumapaing Perang Ageng Bratayuda. Tanding kula sampun ngantos kliya. Tandingmu sapa? Tanding kula kedah Kakang Burisrawa. Ya, pun Kakang nekseni Dimas. Oh
raina sumobang wangarana tinetraning uga rapuh sataning kokila ring kanikara saketar Bapetoking ayam wana mrak manguwuhing pagakan Atmajaku Karna Basusena inggih wonten paring dawuh Ibu banget gawe tentrem penggaling pun Ibu wiwit aku dadi duta pengawak Astina kaya dene sarah mungguing lautan wastra lungset ing sampiran tanpa tata krama sarta unggah-ungguhe Duryudana ilang tabeting rasa kamanungsan persasat nggone nyawang pun ibumu kaya dene sato kewan ingkang munggah ana ing Datulaya ingkang ora pantes diwenehi tata krama sarta unggah-ungguh. Ibu estining manah kula estunipun boten narimakaken dhateng lampan ingkang lumampah wonten negari Ngastina. Jernyatanipun paduka menika dipun getak kadidene kidang menjangan dening Kyai Prabu Ngastina. Tumunten kula nilar pasewaken ing pengajap namung badhe nganti paduka Kanjeng Ibu keparenga kampir sawetawis wonten negari Ngawangga ing wigatos kejawianan tremaken dhateng penggalih paduka Kanjeng Ibu kula ugi badhe ngaturaken dharma bekti kula ingkang pungkasan dhateng ngersanipun paduka Kanjeng Ibu. Jernyatanipun wiwit lair dumugi sakmangke menika karna dereng nate ngaturaken sembah pangabektinipun putra dhateng ing ibu ingkang sampun ngandhut dhateng ingkang putra pun Basukarna. Ya pinangun aku jejering ibu bakal nyumurupi patine adi-adimu saka tangane kadange dhewe karna apa wis ora ana rasa tresna asih marang dulurmu Pandhawa apa ora ana rasa nggonmu kepengin manunggal kelawan para Pandhawa mangrurah satru murka ya kuwi Duryudana lan sakurawane pisan anakku karna apa ora derbe niat nggonmu manunggal kelawan para Pandhawa kaya ngapa ta bombong ing pun ibu ento nyumurupi kowe ingkang tinemu pamingan ngangrengeng sang Tyamanahan gong saka gligaping paningalmu wis katon nggonmu nduweni rasa tresna asih karo dulurmu Pandhawa upama ta kowe ora gelem manunggal kelawan para Pandhawa karna apa kudu pun ibu nyembah kelawan dramaaning anakku dhewe Basukarna supaya ibumu iku iso njalukake uripe Janaka lan Werkudara nggone bakal dadi senopati Basukarna. Remuk rempu dados bubuk manah kula sareng kula midhangetaken sabdanipun Kanjeng Ibu ingkang sampun nglairaken dhateng Karna dosa menapa ing badhe kula sandhang dosa menapa ing badhe kula sandhang menawi kula wantun keparengan dua dhateng pangandika paduka Kanjeng Ibu Dewi Kunti Talibrata tuhu wanita mustikaning bawana ana rasa dadak matur ingkang kaya mengkono pun ibu mung kepengin ngerti priya sing pangandikaning Nalindra ing Ngawangga nggone ndak suwun manunggal kelawan para Pandhawa mestenipun upami kula menika dipun glejah lair lan batos kula
tartemtu badhe wonten atur riya menika ingkang dipun junjung inggil kedah jiwaning satriya menika kedah dipun antepi Kanjeng Ibu. Janaka Werkudara anakku wong bagus ora ngira beber pisan ento kemenanganmu nganti tak jaluk-jalukke karo dulurmu lanang ning wangkot atine puguh kaya gunung waja. Janaka mboten mekaten pikajenganipun manah kula menika mboten mekaten Ibu, mboten mekaten. Kanjeng Ibu duna dungkap anggenipun anampi rasa kakehan gunem sing tanpa guna kok kalang-kalang kaya ngopo kowe mesti bakal melu marang para Kurawa karena kowe mentala karo adi-adimu Basukarna Bibi Kunti Talibrata kang memanise wadananira layu kumekocam rahnya maratani Koko Prabu kepasang Yogya katuju inginu perkawis menika saya mbulet lan boten saged dipun udari krana panangisipun Kanjeng Ibu Kunti Talibrata inggihipun ngrepa dhateng rayipun Basukarna supados samangke kula mboten mentala lan kadang-kadang kula para Pandhawa mewah pangajaipun Kanjeng Ibu kula kedah mbebantu dhateng para Pandhawa Koko Prabu kula nyuwun obor pepadang pangandika Paduka Koko Prabu Ndrawati sageta dados sesuluh Patronarpa Kresna Tantulasa hanyakara ring Sang Resi Jahnawi Suta Karna wonten dawuh aja gumampang angucap nanging tanpa petung mengko mundhak ora prayoga kedadeane inggih kula nyuwun dawuh Koko Prabu ya dikapak-kapakno memper yen to Bibi Kunti paring dawuh kaya mengkono kaya ngapa to rasane swijining ibu sira yen akhirake ana ing jagat mongko Bibi Kunti ingkang ngandhut kalawan sira klebu kuwi mujudake sumpah prasetya ndak ora prayoga kedadeane inggih kula nyuwun dawuh karena wonten paring dawuh jiwaning satriya kuwi kudu njunjung dhuwur prasetyaning kasatriyan lan kewajiban ngerti yo ya senadyan jagat iki dadi paseksen yen to lairmu ning alam padang kuwi linarake dening Dewi Kunti Talibrata nanging donya iki wis kebrebeken marang ngumandanging pasetyaning Basukarna duk nalika nampa bebungah saka Yai Prabu Kurupati sinengkake ngaluhur dadi senopati nyenopati ning Parasata Kurawa mongko sira Yayi Kawangga wis kene mung netepi kewajiban ora weruh sapa ta mungsuhe ing kudu disirnakake kuwi jiwa kasatriyan lah nek sira Narpati Basukarna kok ewuh kaya yen to nyumurpi marang bakal lumadining mungsuhmu sesuk ning Bratayuda lah teges sira kuwi bebecer marang wataking kasatriyan bebecer marang jiwaning satriya jagat iki ora ana ingkang percaya meneh manang ratu ing Awangga inggih Iye, Koko Prabu ngaturaken panuwun ing tanpa pepindhan tetepno pangestinmu. Kanjeng Ibu mengdi. Jroning perang gedhe iki mengko Narpati Basukarna kadangku ing Awangga bakal lumawan adiku panengah Pandhawa ya kuwi Yayi Janaka. Coba to pitungen. Yen Janaka mati, Pandhawa komplit isih 5. Boten nono babar pisan. Bilih paduka ing saged
anatas dhateng gegembolaning raos kula kok Prabu. Kula badhe prasaja. Iya, piye? Rinten pantaraning dalu kula mboten kendhat anggening kula tansah angojoki dhateng Kyai Prabu Ngastina supados wantun nyabrang Bratayuda. Punika estunipun saking agenging tresna kula kaliyan kadang-kadang kula para Pandhawa awit kula mangertos bilih kamurkanipun Kyai Prabu Duryudana sakurawanipun menika mboten anggen kula nyolohaken dhateng jiwa raga kula menika sakmangke jagat ing kedah niteni dhateng prasetyanipun Narpati Basukarna. Anggen kula nderek para sata Kurawa menika mboten kula ndepani watak angkara murka. Nanging dados sarana lumampahing Bratayuda kisah sing angkara murka. Kyai Duryudana sakurawanipun unggulipun kadang kula para Pandhawa. Adhiku, adhiku Karna. Oh. Jagat Dewa Bathara jagat pangestu. Karna. Ora ngira babar pisan semono lumiting bebudenmu. Ngantipun Kakang ora monggo kula dherekaken kondur wonten negari Wirata ingkang putra para Pandhawa kepengin pinanggya kelawan Bibi Kunti tali brata Bibi. Oh. Ayon denyang kang memanise wadananira layu kumel jamrah nyomaratani enten dawuh mboten enten babar pisan pengamu ing yaksa kedadosan saking Prabu Ndarawati kudu mawa pangorbanan Kanjeng Rama lan Kanjeng Ibu Seda. Seda pun boten wonten, boten perlu dipun emot-emot. Sedaya sampun kinudhat dhateng pepesthening jagat bareng Padukawaman. Ujaring para sepuh, ujaring para pinter sami nyebataken Kurawa kudu golek wong sing sago dadi tawur peperangan Bratayuda. Menawi saged pikantuk tiyang ingkang saged sagah dados tawuring para Kurawa menika tiyang kedadipun pejahi lan dados sarana kurban tumbal kemenanganing para Pandhawa menika Kurawa saged ungguling yuda sampeyan mang budal manggolek wong sing gelem dipateni dadi tawuring para Kurawa yen perlu dibayar dicukup laju lampahing Rekena Patih Harya Sengkuni Raden Dursasana ingkang ngangulari tiyang ingkang sagah kinarya tabuk tawuring peperangan Bratayuda dadi tumbaling para sata Kurawa kocap ingkang mapan wonten ing petambangan tukang satang kekalih nenggih Sang Sarka lan Tantarka nedeng sak pejagong. Awan mongko pendak dina udan kaya ngene. Anggere arep ana wong nyabrang ora sida, anggere ana wong nyabrang ora sida. Monggo lehmu nguripi kulawarga karo aku ki rak ming perkara nggone entuk dhuwit saka nyabrangke wong ana ing Bengawan iki to Sarka. Kowe iki aja ngresula ya Tarka. Rezeki kuwi di tangan Tuhan. Ana ing astane sing gawe urip. Sing jeneng wong urip alam donya kuwi kedunungan sing kuwasa. Nek lagi ala, nek lagi susah aja ngresula.
nek lagi becik nek lagi bungah aja kurang ngatur panuwun kuwi wajibe wong urip ana ing alam padang nek lagi rekoso sithik kowe ngresula nek bungah sithik kowe lali kowe ngucap syukur kaya ngono kok uripmu arep ketrima kowe kok cerewet ngopo anu aku ki tuwa aku dadak mulang karo aku perkara tuwa ki ora perkara gedene utawa akeh ngelmu wong tuwa iki kadang kala sing dindelke ming kebak pengalaman ning nek ngelmune isih kurang mula aja nganti sok kowe ngiwakke karo wong enom wong tuwa kudu ngajeni karo sing enom kudu ngajeni karo sing tuwa tegese pengalaman dicampur karo kepinteran ki mujudake sawijining bab sing prayoga cerewet ora golek wong nendi-endi ora ketemu ning pinggir bengawan iki sajae tukang satang tegese tukang wong nyabrangke wong nyabrang ana ing bengawan iki inggih kula pun Tarka menika rayi kula pun Sarka Darka karo Sarka inggih Raden panjenengan sinten bolong tepung karo aku ora tau ndelok poster kadang nata ing Ngastina Raden Dursasana iki patih Ngastina patih Sengkuni cetha nek kuwi dudu wong Ngastina ngerti ora apal karo awake dhewe wis ditari wae aja kesuwen Sarka lan kowe ora usah kuwatir turunmu tak golek tak gaweke omah kulawargamu tak cukupi 7 turunan ning waton kowe gelem dadi tumbal mati kanggo kemenanganing Kurawa Sarka lan Tarka aduh Nuwun sewu Raden anak kula menika kathah semah kula menika ugi kula wentah dhateng anak-anak kula wonten griya upan wis kowe manut apa ora nuwun sewu kula mboten purun Sarka piye aduh kula ugi ajrih menawi kedah pecah kula mboten purun Raden nyuwun pangapunten menawi kula mboten saged nglampahi wah setan lho Garwes kokean cangkem ora sabet mutar ora ngerti klithih padha nyawang sapa-sapa iki ngestake dawuh Raden Dursasana wong nyikara karo sak pepadane ora kaya sampeyan kowe menungsa kok ora duwe rasa kamanungsan babar blas aku wis wegah dadi tumbaling Kurawa parandene aku mbok pateni kanthi siya kaya ngene nggonmu golek tumbal ora ketrima dening panguwasaning para dewa lan titenana aku ora trima patiku karo adiku Sarka ora trima mung tekan semene seksenana sesuk nek eneng perang kula merinding apa enten swara sing aku Sarka karo Tarka sesuk ajeng males kula teng Bratayuda iki wong modern kok percaya kaya ngono kan modern kuwi rasa digagas kuwi sukma sing nglambrang kuwi kokean cangkem nggih wis ayo bali nang negara Ngastina le monggo kula dherekaken mari
gonjang ganjing langit kelap-lapaton lir kencang ing risang mawe gandung Putu Prabu Ndarawati inggih kula ingkang sowan Hyang tersasar kaya ngenteni sil mimbalwa gabus kumambanging Sila Kresna piye kabare nggonmu diutus minangka dadi duta pengawakaning para Pandhawa nggih kawuning ngono Hyang nadyan sampun boten kirang-kirang nggih kula ngrepa dhateng Kyai Prabu Ngastina parandene cabaring damel Kyai Prabu Duryudana kukuh sapa iki rantak-rantak ana wujuding brahmana nganti nom-noman lan setunggiling jejaka ing gagah prideksa mongko wis keladuk yuswa iki sapa nyuwun pangapunten sinuwun menawi paduka dangu kaliyan kula nami kula pun Resi Janadi saking pertapan Sukarembe menika anak kula pun Bambang Rawan Kunti Talibrata menawi benjang badhe lumados perang ageng Bratayuda kula sak kulawarga anak kula Bambang Rawan miwah Kakang Sagutra menika badhe ngiklasaken pejah gesang kula kinarya tabuk tawur kamenanganing para Pandhawa kula sagah dados tumbal kamenanganing para Pandhawa sarana kula kedah pejah dinten sak mangke menika saking astanipun para Pandhawa sinuwun Prabu Matsapati ladalah jagat Dewa Batur ya jagat pangestu ngoro Putu Prabu wonten dawuh Werkudara nggih Arjuna wonten maring adawuh Janaka ngendikane Hyang Wirata estokna kula mboten badhe wentala mejahi dhateng tiyang ingkang tanpa dosa iki dadi sarana Resi Janadi Bambang Rawan lan Sagutra iki wis saguh sarta ikhlas yen Pandhawa nduwa malah ora prayoga lho kedadiane nanging kula mboten mentala pentangan gendhewane srana mungkur aja mespadake Resi Janadi sak keluargane Raden anak kula pun Bambang Rawan miwah kadang kula pun Sagutra sampun minggah wonten pepanggungan sampun salin busana ingkang sarwa cita tegesipun sampun lila prapteng lalis kangge tumbal kamenanganing para Pandhawa namung nuwun sewu menawi sak mangke kula sampun saged sowan dhateng Kayuwangan sowan para Jawata mugi keparenga paduka Raden paring dawuh menapa ing kedah kula sinartan tingkem netrane datan mas paosaken lesan Sang Arjuna nglepasaken pusaka natas dadaning Resi Janadi Bambang Rawan tuwin Sang Sagutra satemah sirna margalayu sukma manjing Kayuwangan mulat nata Ndarawati Arjuna Mara remang swami ngambreng kadi karunaning kasose Siadi mau kaya sak pejagong karo Resi Janadi saderengipun kula nguntapaken sukmanipun Resi Janadi wonten Kayuwangan Resi Janadi paring dawuh kaliyan kula lho matur karo Janaka kasinggihan aturing Resi Janadi piye menapa ing kedah kula aturaken dening para Jawata jumbuh kaliyan menapa ing dipun kersakaken dening para Pandhawa Resi Janadi aku njaluk
Pandhawa menang jroning Bratayuda sarta Pandhawa Toko Abu Pun iki lenggah iki mboten kok Ndara Janaka lali niku mboten kok Ndara Janaka kesupen niku ora ning pancen kodrate kudu kaya ngono lakone pun mboten sadigetuni Ndara Kresna ampun paring pangandikan sing mboten-mboten niki ngibarate geni nedeng murup lho ingkang rayi Ndara Werkudara ya nedeng murup ampun dipateni urupe atine supaya nggone jumangkat teng pabaratan niku kanthi madhep manteping tekad mangrurah satru murka inggih menika para Sata Kurawa. Iya Kakang Semar nggih. Lek perlu ditetangi penggali merga nggih namung satriya kalih menika ingkang mangke dados cagak tuwakipun para satriya ingkang manunggal kaliyan para Pandhawa ingkang badhe